Kunjung aturaken sugeng rawuh, sugeng lenggahan dumateng sepuh pinesepuh ingkang dhat kinurmatan. Kunjuk dumateng panikun Bobo Yusuf Fredianto dalah Ibu Ani Susanti. Saderengipun bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la umurina waddin. Rabbi sholli sodri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Nuwun kula nuwun kunjuk dumateng sepuh pinesepuh ingkang dhat kinurmatan. Kunjuk dumateng panikun Bobo Yusuf Fredianto dalah Ibu Ani Susanti. Ngaturaken sugeng rawuh, sugeng lelenggahan kanthi mardika mardikaning penggalih. Sepindah syukur alhamdulillah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wonten dalu punika saged mangempal sunggal keniatan, saged rawuh menghadiri undanganipun hamungkati panikun Bobo Yusuf Fredianto dalah Ibu Ani Susanti. Sepindah derek dedonga ingkang putra ingkang dadi taaken nggih menika Den Bagus Muhammad Dafa Frediansah kalian Muhammad Davi Frediansah kanthi sehat wal afiat, amin Allahumma amin. Sholawat saha salam monggo dipun aturaken junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya paringi syafaatipun benjang yaumul kiamah, amin amin ya robbal alamin. Boten kata lumpen dumateng sepuh pinesepuh ajining sepuh sesepuhin agami ingkang sumanding kitabing ilahi ingkang kula takdimi dados kiblating para santri. Para pangemban pangembating praja satriya satriyaning negari ingkang dados pandumaning kawula dasih ngaturaken sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi mardika mardikaning penggalih. Kunjuk dumateng keluarga besar Bapak Inggi, Bapak RT, Bapak RW ingkang sampun maringi keluarga besar saking Yogalaras ingkang dipun parkasai panikun Bapak Trias mijil lalatan saking dusun Cekogo. Dalu punika badhe ndherekaken nglegengaken swasana ten hajatipun hamungkati panikun Bobo Yusuf Fredianto dalah Ibu Ani Susanti. Mugi dalu punika saking keluarga besar Yogalaras saged nglegengaken swasana ingkang kalodhangan dalu punika. Boten kata lupen dumateng rencang-rencang saking SM Production. Saking keluarga besar juru swara wonten Mata Audio System. Dumateng Rokomas Nopal SHMM. Susah hidup montang manting. Boten katelupen dumateng rencang-rencang pramusaji ngaturaken matur gunging panuwun ingkang boten upami ingkang kalodhangan dalem punika derek nyengkuyung ngayu bagya hamangku gati panikun Bobo Yusuf Fredianto dalah Ibu Ani Susanti. Saperlu dalem punika netakaken putra ingkang kinasih Den Bagus Muhammad Dafa Frediansah kalian Den Bagus Muhammad Davi Frediansah. Ugi putra ingkang dadi taaken dados putra ingkang soleh
migunane tumraten usa bangsa lan agama. Tatkala tiyang sepuhipun mikur dhuwur mendem jero asmanipun tiyang sepuh. Kunjuk dumateng sedaya kemawon sepuh bini sepuh ingkang boten saged kula sebataken napi sunggal. Kula dados talange atur amengku gati panikun Bapak Yusuf Fredianto dalah Ibu Ani Susanti. Mbok bilih dalu punika wonten klintak-klitunipun saking segi areal punapa kemawon, saking palenggahan, pasugata lan segi sanes-sanesipun boten ngurangi rasa bombongi manah amengku gati panikun Bapak Yusuf dalah Ibu Ani ngaturaken samudra pangapunten sak kata-katipun. Boten kathah kula matur dhumateng panjenengan badhe kula jengkaraken setunggal napi setunggal widodari saking yoga laras badhe ngregengaken hajatipun hamengku gati panikun Bapak Yusuf Fredianto dalah Ibu Ani Susanti ingkang sepindah laladan saking kutha Demak putune Jeng Sunan Kalijaga dipun jengkaraken diajeng Trika Abi Ungu. Yo. Wondene dalu punika badhe kula jengkaraken ingkang salajengipun liladan saking tlatah Pati Bumi Minatani. Iku anjen kok pati kok aneh-aneh kowe. Juragan wedhus. Cilik tapi juragan wedhus. Nek awan ngangon, nek bengi ngeblek. Pokoknya lupakan wedhus. Diajeng ayu Bilqis. Wis Bilqis tok kowe rasa dawa-dawa. Salajengipun jenengan pun sampun dipersani piyantune ayu cilik tesih ten bangku SMK. Bocahe ayu mijil laladan saking tlatah Purwodadi. Nek awan tukang gawe suwike, nek bengi tukang nyuluh kodhok. Sing ayu blangah-blangah kipun jengkaraken dumateng diajeng ayu Ica Kumala Kul ora anggere sawi Kumala Kul. Yuk. Sampun kula jengkaraken sedaya widodari ingkang kula aturaken dumateng panjenengan saking keluarga besar Yoga Laras. Monggo dipun jengkaraken setunggalipun pambuka kalih kula besar Yoga Laras.
matur sembah nuwun sing